channel, jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikutin keseruan aku hari ini mau ngapain mau kemana yuk. Kerja neng daerah Mantingan suaranya rada gede nih. Asis derek Ratna Wali Pukul asistennya ngerti? Oh. Ya, asistennya ya. Halo guys, asistennya Mbak Ratna. Santai ya Mbak. Kilo. Iya, ada cambira guys. Ada cambira guys. Jam 7. Lagi jam 9. Asisten balap. Asisten itu balap kampus. Kado masih mbak domasi. So itulah ya nang YouTube ya. YouTube itu mini channel. Itu mini channel YouTube. Bu Andi babane. Bu Andi suku Batak mau yang. Itu Bu suku Batak yang enak. Nah kalau manggolane turu-turuan ge. Cecalaning atur minangka apa kekandenan suka parisuga suka ningtyas mancat saking reteking niat ingkang kasda mengko gati nunici pepunden kula ingkang kinabekten Bapak Slamet Riyadi sekarang Ibu Sutrisni ingkang mapan wonten ing Laladan Tunggul Kedung Miri RT 3 RW 6 Sambirejo Mantingan Ngawi Jawiwitan Jawi Timur ingkang kepareng badhe netepi dharmaning kasepuh Maharagya Putra Miwaha inggih awit upacara resepsi sakral panggih kawitan tunjuk para lamun Krismu tangga lemah kepareng sedaya sakral Bapak Slamet Riyadi sekalian Ibu Sutrisni saperlu paring berkat pangestu wonten ing upacara sakral panggih murid Wilujeng. Waduh ya. Kirape waduh. Kayak mantai nih.
kon edan cepak ipit barang masane karo bocah karo Pak Pit. Mergo waduh nyucuke karo Pak Pit. Ketimbangane tibung belum. Apa entar. Terus kadung edan yo edan pisan. Aku. Lanjut. Ditilang Pak Solipi. Kakaknya jadi trek nih guys. Udah kok. Jedek sih. Apa senene Pak Solipi lah jedek. Yes, nanti ganti baju. Kalau mantene ganti baju. Lali joget lo ya, joget lo ya. Joget lo ya. Ya dong. Sok Callback, didelok. callback. Sok didelok YouTube. Aku nanti lah. Ini aku nanti. Tuh mini channel. Ini channel. TikTok. Di Manggolan ini. Ah, iki Manggolan ini. Manggolan ini anu ya. Kayak mantene ya. Nah, oke, siap guys, siap. Nah, hampir selesai guys. Ibu jadi bridesmaid guys. Gila guys. Atur gak anak wonten ing Klaten. Nang wis
Tumini. Aku tuh tumini bakul pecel. Podo. Ya apa tapi? Lagi bisu rasa ngomong kok. Oh, lagi mau tegesnya apa? Ini apa? Bu. Oh, ini anu. Ini Mas. Yang dai pitike mendok. Iki sing mudhe mah dolo iki. Lo karena untuk turun terus mau dolanan ini. Iya tapi tak. Yo, anak puncak rame cendek. Ora. Ucek iki wong iki cendet. Lah nggih cendek. Barang cilik. Sekali. Puncak cendek manuke cilik. Jenenge lho Pak Riyadi awak iki nekake wong ra genak kabeh. Lah apa piye lho Mas? Ojo ra teko kabeh. Cetok. Ate siji teteke kurang. Siji bisu. Mungkin pengen sodako ning anak cacat. Nah, sakiku. Mungkin berkah barokah. Amin. Lah kalau yo ora, latih sama tuh dhewe to. Ini apa Mas? Apa halik dia? Wah lalap nih. Hah? Oh gak, aku pengen bilang. Kok kerasu mau dibilang. Anjok Tapi rusuh. apa? Iki mau rusuh. Apa yang rusuh? Ya perlu nyawa. Tak, awak lo. Apa? Oh, ya Allah. Ya Allah, tasawuf. Oh ya Allah. Ya Allah, ayo. Coba ini ya. Aja Bisu ki mergo kacamata, Mas. Oh alah, bisu ki mergo kacamata. Anu, Mbak Dewi. Helme digo. Nah. Lagi ndas karo helm anak gede. Helme begitu. Assalamualaikum. Lah kok anak anu apa bongkong ketek? Bongkong ketek. Ya. Botong kayak dokter. Daniel. terus ya. Ayo. Dan mau apa lagi? Kura-kura aja. Kok jadi anak kakek kasetudel. Iya. Lah ngorong. Mau nyoro. Nah, nyoro. Dang. Dan omong. Aku ngopo-ngopo. Masalah ora. Padha lakane gelut ae. Wani ya. Oh, angin kamu kaji. Nangis. Saji iki makane aja meniti, aja sok polah kae kan. Wis saji iki polah kae kan. Boten lek. Nah, ndak kene. Nah, ndak kene. Nah, wis kene. Ho. Nanggung. Anak wong. Bercangke kayak ember. Gusti Allah, aku membayangkan gitu lho. Kaya ngene kaya duwe bojo duwe anak ngono. Apa yo tekan ngono lho. Saiki ngomong. Saiki ngomong. Nek ora praktek kene-kene ngomong. Praktek kan apa praktek ngono. Hah? Aku ngene iki yo normal. Biasane nek bayangke ayo praktek ning kene. Piye? Wong praktekne apa piye? Ora lek. Kowe iki rumasane lekmu apa piye? Ora yu. Jayu-jayu rumasane baru botok apa piye kok. Ora
jelas ada lurus. Ora ngrasa kopi. Rumasane ngono ki wangi. Wah, buat sini ra uga. Ana yo seminggu ra. Wis Alhamdulillah sehat nggih. Sehat, sehat. Alhamdulillah ya Allah. Yo, artos karo cah cilik yo wangel Mbak. Kabeh putih nek ku. Kula Magetan. Magetane putih panean. Boten, becok Kartoharjo, Karangmojo, Barat, Magetan, Jawa Timur, Indonesia. Oh iya, ngucapke selamat Nggih. kagem temanten. Mbak temanten kekali. Dongane cekak aos mawon. Piye? Aja pegatan dan meteng. Lah, lariku. Lah piye? Ya bener, Dik. Yo bener. Ya kuwi. Dongane mbok kuwi mbiyen salah. Dongane kepiye? Biyen muga-muga besok anakku dadi anak sing soleh lan solehah. Nah. Gusti Allah Maha Adil. Ah. Akhire metune ya aku iki ya soleh ya solehah. Dadi kabeh lanang wedok dadi siji. Lah, makane aja sok ndongakne anak iki. Muga-muga anakku dadi anak sing soleh lan solehah kuwi gak oleh. Nah, heeh, metune kaya aku. Ya soleh ya solehah. Wong ndongakne iki anake lanang ya lanang tenan, nak wedok ya wedok tenan. Ngono. Nggih. Ngerti apa ora? Mbak. Cek. Dulu teh ya. Iya, Dulu teh ya. ngerti. Tau wapuk sandal lho. Ya ampun, Dik. Ngapane? Cocok lampak kodak. Lah, iya. Sandale seleng iki sandale sapa? Kayak sandal jepit kok. Siji. Oh ya juboke karo kepribadiane. Dadi loro, sing tenang swalo, sing kiwa lili. Dadi lanang wedok. Oke. Walo karo lili. Walo karo lili. Aduh, aku geri. Sapa wae bone. Ngono kuwi. Lebuane. Ngono kuwi wonge kuning, wayu, tamsi. Ngono pantes. Lah piye? Oh, kayak padas gempa. Padas gempa itu rumah saku lambe iki berguna bagi nusa dan bangsa ini. Lah, Lambemu ki guna. Guna. Iki cangkem iki. Gowok-wokan iki. Iki masamu iki aku di job ning Alfamart 20 juta seminggu ra gelem mau. Ya apa? Apa itu masamu nggonmu nggih. Ya apa kok ora gelem? piye ra gelem apa? Lah kon cedak kulkas go cucitan botol itu turun ini kerak ini. Gak apa. Ora apa-apa bayar wis roto untukku. Lah nek Wes diganti utuh. Utuh Apa? apa? Utuh ado. Lha iku nak munggah budak beli. Alhamdulillah ya Rasulullah. Demi alhamdulillah berkah barokah paringi jawah mugi-mugi rezekine lancar kathah turah blawang nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Resepsi seragam ping-ping sapa to iki? Sing ndi? Iki gak ketok aja. Nah, Sik, sik. pipi utuh. Mas ya. Mas Gumbel. Iso. Aja Mas. Oh. Lah bisa kok iki. Ayo. Apa to Mas cekeng Apa dikerowok tenanan kok? Lha ora yo menak. Menak kepiye iso? Aku jajal nggo kerowokan. Moh. Iya. Iki lho, anu Lho Mas karo sampane gila lho. Aja meneh. Lho. Malah patinya malah setugel. Gusti Allah. bocone ra cetha. Saking awanake. Nggih. Iki tak boleh ki, ya. Ya. Nang jalan sekolah Donasi botol. karo Manggala. Manggala. Boleh? Iya, no. Oke. Apa lagune? Lagune nyuwun apa, Mas? Apa? Sing kompak. Apa, Mas? Hah? Seksi. Wah, aduh, udang itu terbukti.
Ya, kecil loh mas. Aduh, aku. Oh iso padung iki lho, oh iso. Ya, seksi. Anu, Dok. Ria, Ria, aku seksi. seksi. Delia. Ya, maju rene, Dok. Nyambut gawe, Dok. Anu resepsi ya. Kita ini kayak anak Orang muda. aku nyawang iki lho. Nyata mas. Kaya ning ngarep hotel kae. Papat iki lho. Kaya pakai hotel kae. Bukan pintu. Ya, mangga. Bareng-bareng. Argenta musik. Musik. Monggo, Cok. Sangkem ini apa-apa ini. Gimana mas rasanya mas? Wah, ya maaf dan aman ya mas ya. Alhamdulillah bahagia selalu. Sami Bandung. Kami Bandung. Iya. Minta lagu apa lagi kakak? Lagunya apa kakak? Lagunya apa Mas? Lagunya apa? Bali. Siang koplo. Sinarengan. Sinarengan teman saya bagi berani pun Amin. acarakeun aya konteran. Amin. Monggo berkadang Argenta musik Indonesia. Sinarengan kaaturakeun semoga. Ayo mas, para idol. Apa wi? Di Ponorogo no. Oh, Ponorogo. Enggak no. Ah, arep dadi nih. Iya no. Karo sampean iki ayo. Ora. Oh, kudu iki. Enggak. Aku membayangkan itu loh. Sak menit terus sak jungkir bumbung menutup. Ya. Ya. Kaca-kaca Argenta. Oh, ya. Awas minggir. Ayo baju nih. Anu cek Apa? anu tiba ini sore tak noto semak lo metuk jadi rasanya. Oh iya. Anu ini sing ngadon damel Pak sinten? Bapak Selamat Riyadi. Hah? Pak Selamat Riyadi. Pak Selamat nak ardegae dirapani sapa Pak? Kenapa? Gegerku matuk no. Oh, iki kebonan kok ya. Oh kebonan. Lanjut yo bisa kas. Aku no orang nek ucap rombak ngikuti. Anak terjus mlaku dhewe.
ucul. Iki kanungan kan dicopot. Lah iki copotane piye? Ucul. Ki mulai masuk yo. Nggih, Mas Uncek. Nggih, Mas Uncek matur sembah nuwun Mas Uncek. Nggih, matur sembah nuwun berkah barokah. Amin, amin. Lancar rezekine, sehat-sehat nggih. Amin ngono-ngono. Nggih, donga-donga muga-muga lancar, rezekine lancar, barang-barangnya ya lancar ya Mas Uncek ya. Piye to? Lho iki Sombong klan. Iki Fabiola. piye Mas Uncek? Fabiola ra teko. Mbok kamuti. Rumasane poge kok. Basane terus kamuti. Nggih, matur sembah nuwun Mas Ah, Uncek. ya, ya, ya. Bapak tuan rumah, Mbak Manten, Mas Manten, matur sembah nuwun. Tugas kula sampun rampung, kok bilih wonten pekatun ngapunten nggih. Niki namung gujengan kemawon, Mas Uncek matur sembah nuwun. Cekap semangat.